nganti kaken ninan-ninan dadi temanten sing sakinah mawaddah uga kebak rahmah ya nak. Iya merga dadi kekudanganing wong tuwa. Bocah wit ki nandhut nganti linairake nganti dewasane kuwi tanggung jawabing wong tuwa, ngopeni, ngrabekke, ngomahke. Dadi kewajibaning wong tuwa. Ya, iki cara tuntunan agama kaya ngono kuwi, Nduk. Ning sawise wileng kowe kakung kang tegese Mbak Dwi Nia Wulandari mungkasi keprawanane Mas Muhammad Iqdam Dzulkarnain mungkasi jejakane lepas saka wong tuwa wis duweni tanggung jawab sarana pribadi. Lah kewajibaning wong lanang lho dadi saka guruning keluarga nyukupi kebutuhaning keluarga lahir terus sing batin mula wong jenenge ngrabi aja pisan-pisan rabi yen rong bisa nyembadani lahir lan batine. Kok ngono? Mergo wong wadon ku namung cukup dicukupi lahir. Lahire kecukupan. Ning nganti batine ora dicukupi, akeh wong wadon sing mlumpat kawat golek kenikmatan ana njaba. Iki kudu bener diantisipasi ya. Iki ndadekke teko tulodo. Mergo jroning Qabil Tunika KH sawise Mbak Dwi Wileng kuing kakung lumantar agama kang wis sah cara syariating agama kuwi duweni tanggung jawab penuh nggone nyukupi kebutuhan kulawarga. Lah sebaliknya sebagai istri lho kudu bekti karo wong lanang dadiya temanten dadiya wong wadon sing salehah. Lirik bangun turut karo wong lanang, bekti karo wong lanang, leladi lahir batin nyang wong lanang sarana ikhlas tandas lahir ku sing batin. Mula bola-bali ndak kandhake wasis ing tutur, wasis ing dapur, lincah ing kasur. Kuwi paugerane wong omah-omah dimen Rahayu Widodo ora bengkerengan. Nah, kunci sing angka 2 aja rebut bener ning rebut salah. Wong ki anggere wis ngrumangsa lan ngrumangsani dasar gelem rebut salah lho. Ing kono bakal tentrem mungguing kulawarga. Ngono ya. Lah sing diarani wasis ing tutur karena letak kedudukan seorang istri tetap di bawah suami. Walaupun zamannya wis dudu zaman Siti Nurbaya no, mula wajib tumrap tuntunan agama wong wadon ki bekti karo wong lanang saya luwih utama lan becik yen wong wadon kuwi basa karo wong lanang. Nek badhe tindak kantor mangke ngagem-ageman ingkang pundi? Mangke nitih napa? Niku endah le disawang ya apik le dirungokke bekti karo wong lanang. Lah sing angka 2 sing diarani wasis ing dapur. Sak ora-orane wong wadon kang wis ngene kowe kanggo kudu ngerti selerane wong lanang. Kudu dingerteni, kudu dipelajari. Ternyata kakungku ki senengane pekarenan iki. Yen wanci ketiga senengane sayur iki. Yen wanci rendeng senengane sayur iki. Kuwi kudu ndadekke kawigaten karep ben wong lanang saya setya, saya gemati marang wong wadon. Ngono. Yo sing angka 3 iki sing luwih utama. Wajib dilakoni. Lincah ing kasur ya yo. Iki sok ndadekke bahayane keluarga ki nek ngantek wong wadon leladi wong lanang ora lincah ing kasur. Mula tembunge hunali basulakum wa antum libasulakum. Wong wadon minangka kemule wong lanang minangka kemule wong wadon. Digunakake sak wanci-wanci ora kena selak, ora kena nampi. Ngono. Mergo wis ana tembung Qabil Tunika KH kuwi, kepara nek ora disinggel malah haram tumraping agama. Oh iya. Tenan lho.
Wong wadon ki anggere ngladeni lahir batin sakereping wong lanang diladeni cara garap piye wae dinyangi. Kuwi nek cara carane wong lanang nyimpen dhuwit disempit-sempitke nggih wong kenakalan ki rene. Ngono. Beda le karo wong wadon. Kuwi wong wadon yang wong lanang wis sengal-sengil, pasuryane betutut, disawang wis ora nyenengke. Lek dilelewo lek turun nyingkur, kuwi wong lanang budidaya golek dhuwit uang kenakalan, nggo golek kenikmatan liya. Ngono. Ngono wong lanang iki jembar jangkae kok wong wedok ladene ra tenan. Alah, golek dhuwit liyane tumbas. Ya, ngono ya. Lah, ini perlu untuk menjadikan pengertian kawigaten mungkin wong wadon ben dadi keluarga sing bener-bener bahagia lahir lan batin. Saya panjenengane Bapak Sukarni dalasan Ibu Suhartin iki jebul ya warga utawa santri saka penjane Abu penjane Abah Amu Sidik Amanah sing saka pesantren Al Badru Alaina. Ya panjenengane ya santrine Abah Amu ya. Mula ning endi wae panjenengan iki Abah tindak Bapak Sukarni ya kepareng nderekke awake dhewe iki rada glonjong ya rada glonjong mergo kakian penggayan. Sing penting awake dhewe tetap semangat nggone makarya mergo kunci utama kesuksesan adalah kita harus semangat apapun keadaannya, apapun yang terjadi kunci kita tetap semangat ya kaya ngono dipujake. Sing penting temantene rabi pisan iki dicundhukke karo debok iki nganggo debok gedang depok. Surasane ben kapok ne rabi cukup sepisan selawase. Amin. Allahumma amin. Ya, yang apa ngaturke rerenggane gending jatuhke temanten sak kloron uga kang mangku gati Bapak Sukarni dalasan para sepuh pini sepuh kang nunggoni ngiring donga tirakatan melekan nggone nyuwun marang pangeran supaya mantene bener-bener dadi manten sing bahagia lahir lan batin. Ya, kaya ngono. Uga ngaturke pambagya sugeng rawuh menika pun bapak-bapak dosen saking ITS Surabaya keparang rawuh benjing badhe tindak dhateng gubuk kula ning iki delengke mirsani wonten mriki. Nggih nyuwun duka ingkang kathah Bapak dosen Bapak Setyo jelasan para kadang dosen kang keparang rawuh nggih namung ngatur menika kesagetan kula nggih monggo niki kula rantamke iku jaba kangge temanten ugi kangge Bapak dosen kang keparang rawuh nduk Sulis ngadeka cahayu kaya apa sepatu ana ya sepatu Mbak Sulis ben jumeneng dados ya. Wilujeng dalu no Cahayu Sulis Eva. Wilujeng dalu ugi Mbak Limbo Mak Cange. Iki dijaga kesehatannya hawane ekstrim ndak penak ndak menentu akeh sing terserang batuk. Ngati-ati ledahar. Niki pun hati-hati niki sindane pun koyokan niki Pak. Aja dilunake lek mangan goreng-gorengan. Tapi hati-hati sing adem-adem disirik. Niki sampun kula sirik gorengan kalih lanangan Pak. Ini perlu diklarifikasi harus ada segi penggenaan. Lek wong lanang lanangan. Kira-kira disirik kuwi kewajibane wong wadon ngladeni wong lanang. Kok ngantek kowe nyirik wong lanang dadi detaning keluarga. Aku ndak mari tanggung jawab, Pak. Oh, mboten parang nggih ngoten niku. Ora kena. Lek Mas Wawan njaluk sak wayahe sing penting awakmu mlumah cukup. Nggih, biasane nggih ngoten, Pak. Kula niku nek kesel ngoten niku nggih pun kula lerne ngoten terus kula wes Mas tutul ana dhewe kok ngoten. Ya ngono apik kuwi. Ibumu ki kandhane ana matur ibumu. Bu, lek Pak iki butuh apa digambarke aku nek sampean ku ya jagung ben ditutuli dhewe ngono sampean ngono. Nggih, Pak. Ya gone seneng Pak niki, Pak. Ya kok kotor-kotor Pak. Aku ya tumbas no.
Nggih niki. Tari tresna ya, Nak. Jangkep tak. Nggih, Pak. Menika karawuhan Bapak dosen nggih, Pak. Nggih, saking Nggih, ITS. Benjalu Bapak dosen. Saking Menika teknik. lenggah wonten pundi, Bapak? Wonten ketinggal. Alah kowe duk dosen wi. Dos to. Gebos apa dosen iki dos totok iki. Nggih niki Bos, napa bawa, Pak? Nggih, Bawa pun mangkat bawa. Dik dalu ndak derek bawa kering. Iki kering didik linggar karo paucet linggar. Nggih. Menika Dik bawa Dik dalu mboten anu to? Sakit to? Sakit. Napa nih Mas? Jane ndak sakit ya mau arep nutuli jagung ning omah kuwi. Nek ora nek kesempatan lak ngono to. Acane ngerok-ngerok ya ora ero. Demok ae ora. Sakniki nggih, Pak. Apa saiki kelon sik wis muni sesuk. Ampun, Pak, ampun. Mbak Tati wis rawuh. Nggih, sugeng rawuh Mbakku. Ya ampun cantiknya. Sik Tambah sik ngomong gemoy. kene tak garapi lho. Nggih. Ajeng jenengan garap Tak garap. napa ngatasi lek kalian. Alah, tak tutuli lho ya. Tali tresna jerene gitu Kali tresno jroning kidung. Gambaran Coklane toyo. gitu tresna bagus. Pak niki mesakne sing gadah damel lho Pak. Nontone lewat napa kritisan. Lah kok Lah niki lho, mboten saged nonton sing gadah damel. lah mesti iki nggih spesial ditoto. tanggapne Nggih sing Warga. pirsani iki diaturi Mbak Lili sing teng ajeng jumeneng sing teng wingking lenggah. Kebalik Pak. Heh? Niki kuwale. Kuwale? Kuwale kados Lek ra diwalik ora penak, ya kudu diulang-walik nggih. balik. Saya ora. Wedekno lek ra diwalik kowe nesu apa ora? Mboten. Gosong. Wong kula seneng mengisor kok. Perlu dicelukke Pak Purnomo lek. Awake gosong. Kinandira asmara Iku yang ngene iki. Ketinali. Angger huruf iki lile cetha ora jaman. nggih wong duwe ya. Hah? Duwe ya. Duwe. Sing duwe apa mung awakmu tok? Sakmene iki kabeh iki ya do duwe. Lah nggih. Ah. Tali tresna jampi kapan gesi Ning aku ora patek percaya kok lek kapang terus bungah mek kepanggih karo wong bagus iki ora patek percaya. Lah pripun? Bocah wedok saiki iki lek mek kepethuk karo wong ganteng ora pati gagas. Lah terus? Lek petuk duwe Loh, niku nomor 2, Pak. nomor 2 mana ya nomor 1. Napa nggih? Nomor 1 uang, nomor 2 lanang.
Nggih mboten to, Pak. Nek mboten ora normal. Lah sing penting nggih paling mboten niku wajahe ditonton niku rada bening lho, Pak. Bening mana lek nek dhuwit cucuke kena dikuncit kok ndadakno. Alang nggih pun manut. Iya. Ya, yang apa? Tali tresno dados. Monggo. Tali tresno jroning rasa wasengina katutun Sitere Mas. Tali tresno sak pupu bablas kacu kuning ya nek wong ayu. Jadi ben rata ben keduman ya. Melaku ngetan balik Tresno bangan ketika we kulai Iya
bocah-bocah iki sesuk yo mumet dhewe. Nek diperintah mbegu, nek diperintah cerewet. Sabar Pak, sabar. Sabar. Ora sabar aku wis mudian. Aja to Pak Tito, enggak boleh begitu. Penak barisnya ulo Pak kali Ya ngomongi sedilo niki ya keto apik. Iki sesuk wis balik meneh. Mas Agus, kendangannya aja lali ala katur-tur, ala katir-tir, ya Mas. ala kincir-cir. Oh, ayo. Yo, aja parah nyocot ta. Sisan dadekno gepok Mas.
Hahaha.